Hey guys, selamat pagi. Baratus. Selamat pagi. Semoga selalu diberi kesehatan yang menonton, panjang umur, orang rezekinya selalu dalam lindungan Allah SWT, dijauhkan orang-orang yang jelek hatinya, maksudnya. Terima kasih yang sudah like, subscribe, dan komen, yuk guys. Semoga mengucapkan terima kasih. Pagi ini kita melihat orang-orang kerja aja dulu. Soalnya nanti buat acaranya apa gitu ya, bingung aku. Kayak acara apa? Terus untuk bingung tanggapan wayangan. Kita lihat Mbak Lin pergi gesek. Jim tak patahnya sek. Guys, oke guys. Oke guys. Mbak Lin masak apa pagi ini? Masak apa pagi ini Mbak Lin? Apa? Asam-asam kates. Alah, asam-asam kates hai. Tuh kok an. Masak lagi ya lo. Mie ini sembelotong aja kok dingin kan terang betul. Masak no mie campur juga kok mie iki aja nganu aja di apa bumbunya jadi apa jadi kapasnya. Oke kau mie, aku pengen mie, aku suwira makan mie guys, pengen mie. P N N dog kasih aku ke atas. Anu, apa kan jenenge? Apa? Lambi. Lambi apa, Mbak? Sing telu ben apa jenenge? Kalee spek kabeh. Ya. Ya. Oke, beres. Tenang ya. Mbak Luki karo Mbak Win teleponen. Mbak Win karo Mbak Luki teleponen. Noto klambi. Ada noto klambi telah setelah segitu guys. Jadi ben nganu pisan. Ben ning isor ngesak dicacah munggah medun ajan. Kamera belakang. Nah, gue balik ke kari dewe, benak nih, selokan. Ini gue berdiri keruk lek bas, ben gak sampai garing kok. Banyak nih, ben gak ngambek krono. Jadi malah tak rata nih, ben buruk. Nah, gue dur kene tau, dur kecil kan roller. Nah, ngono lo. Ngono lo guys. Hari ini acaranya ngelepo sebelah etan. Budiat minti. Mbak, ya Allah, kelamun-kelamun aku. Tak kira budine Diva. Baik, budine mah no plastik. Gini deh. Ya Allah. Nah, ngono lho, lek portingan hip plastik ngono lho. Engko lek hip to, dilunggas. Terus.
Allahu Akbar, aku lagi ada naik kresek yang dhuwur iki. Kresek apa tuh? Sampah. Heh? Sampah. Ponakanku sapa? Apa Yun? Pian. Masa? Astagfirullahaladzim. Oke guys, arep delok wong-wong ning kulon dine guys. Surata. Kamu lagi apa hari ini? Wes tangi. Sudah dong. Biasanya jam 09.00. Nggih. Biasane rong tangi no. Nek jam 09.00. Iwo opo? Jane mung tangi ati esuk. Sok turune males tangi. Lha iki opo? Nek waya kerja ya kerja. Ora nek anu, ora nek libure. Nek pas libur ngene kok bengi ati kerja kok aku. Nendi? Neng gunung. Tanggapan Yinden apa gak terapa? Hah? Payangan? Ini apa ini kok dijati? Bengkak tayang. Bengkak tayang? Dekormu pasti sing apa gitu nih? Rupanya ini dijati ini kayak api tuh warnanya silver ngono kuwi. Sing apa ke kaya keranda kan. Oh. Ini to. Jos to malah. Ini silver to. Heeh. Ya. Gak gampang malih to kene. Iya. Nah. Hah? Keket. Bu. Iya. Silver. Nah, silver kan sih gelem to. Gelem. Pada tadi apa? Bang apa kan jadi dulu loh. Api tau malahan. Nah iyo. Silver ki yang nuansanya putih tau. Nah iyo. Kayak gini. Bang, eh? Hmm? Enggak silver, dapur kayak gembang. Hmm. Antara putih deh, silver tau. Okay. Sedang bekerja guys. Mas Natno. Halo. Game music guys. Mbak Lukis buat telepon Mbak. Kamu mau jadi karyawan? Oh. Walah, nih Solo. Nyapa? Kamu buat ini Solo guys, tiba ya. Coba dari pot Pak ya. Buka neh biar tak ya. Kurangan ke? Kalau gak cukup banyu. Tinggi kuah tau. Kayak tidak awal. Ya. Ya, belum sedingin kecil walat deh. Repake nek anu mong blotong ya menan aku ya. Ya mate ya gak blotong-blotong anteke ya. Lho watos Mbak Sian. Ngene iki Mas. Weh. Habis mang wi. Ya. Oke. Disaring ya guys. Buat banyune. Oke. Ayo lah kok kasih pak. Kan selera makan mie aku. Aduk sih. Oke, makan dulu. Pagi-pagi. Hei!
pagi makan mie. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Cuma kemasannya gara-gara saya buka tuh, Mbak. Kemasannya gara-gara saya buka tuh. Kemasan mie. Oh, saya cita aja. Hah? Hah. Mana gara-gara saya buka kabel, ha? Buka kabel. Oke, nanti gara-gara saya buka kabel. Gara-gara saya gigit tikus, Mas. Ya. Coba. Tak ruwanya tak bubuki to. Enak tikuse. Oke lah, guys. Dengan nuak neng jero plastik to. Tikuse mlebu plastik, terus enek apa iki jenenge? Iki lho, enek apa iki jenenge? Enek mine nang jero plastik iki. Terus tak kerekep ngono ae, lha oke lah kok. Mantap. Tunggu bagai sunlight, Mbak, sudah ya? Cari netizen dulu. Mantap. Ayo, ngunah, Ken. Guys, bar madang ngombe melihat pekerjaan. Ada HP dek itu ku kae. Gua apa piye ya? Kita bisa garansi. Ben kono ae. Mbak, cas iPhone iki ngono, guys. Tuku neh aku. Aduh, regane apa? Gampang anu. Mbak, iki tolong dong. Cas iPhone gak mau rusak ya, Mbak. Ya Allah. Ya Allah, aku duwe panganan roti, Mbak. Sik, aku tak wae, Mbak. Sik. Iki guwake, Mbak. Iki baju baru. Engko bar iki tak jak ya. Ning ndi, Jas? Ado lawak. Oke, nganu. Kotrang-kotrang iki reget wi. Kotrang-kotrang itu. Nyang, tak kasih pi. Ini namanya roti pie. Kamu minta yang rasa apa? Sembarang. Kersi burger. Apa iki? Oh, iki nganu, guys. Oh iya iya iya. Iki kain nah, tak dadak nggo di materi iki. Spin kok. Iya, kain lho. Di iya. Aku dadakne sik apa piye kaene? Ya wis dadakne sik tok eh. Kamu mau pi yang mana ini? Sembarang. Ini rasa apa? Terus rambut rasa apa iki? Tak panggo ya aku. Ya sih, apa lu, Mbak, nak? Ya, ambil sendiri tuh. Kecilnya sini. Ini apa ya, Mbak? Usus. Usus lebih guys. Bagaimana? Bagaimana apa, Wi? Kok wah, kayak pun panganan yang kono. Oh, iya. Lah, ngewai Mbak Ina lagi. Bang, Mbak Ji. Ini yang kedus. Yes, kedus. Wi, gantungan ya, Mbak Wi. Nah. Tak guna awakku, kau puruh. Pokoknya lah kumpul ada kayaknya lah. Kita dipangan engkau ku dipanasi neng microwave. Nah, mantul sekali. Engkau balik ya toto pisan guys. Resek pisan di ruas si I. Engkau kelambi neng dulu. Engkau si toe tidur nih sak nganu neng naya mbak sak apa sak teko neng naya jo kafe ya toh. Sak teko nih. Iya. Cepai gih. Cepai satu minggu guys. Aku sih ngelayani apa gitu seringnya nyinden yang luar kota. Ya, di. Se. Ya kayak ini kok kayak juru ketikan. Gue ngering nih udas. Apa gitu kok? Anu. Cesesan tuku ces iPhone ya. Oke jumbutan guys, kain jumbutan. Kita juga tak gue seragamku ngono nek. Aku ngerias. Kayak kelambing ini ki, ngono lho guys, pengen kuwi. Tapi kok ono like ya. Ngono, ter warna ijo. Oh. Ijo. Kira tak gonggoni matre iki, Mbak. Ter warna kuning. Warna kuning ki sewenang aku, jebien. Bu, jan. Karo ijo, warna kuning, ijo seneng nek
aku biyen seneng abang, saiki wis malih. Resik ngono lho, nek warna kuning ki. Resik banget ngono. Abang ki resik sih. Kabeh warna apik sih jane, tapi aku sing gak seneng kuwi warna denim jog saiki. Tapi nek biru navy sik seneng, gak nek peteng ya. Ngono. Aduh. Gitu nanti dituwata. Tetes nyerwajin tek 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 tek. Iki lampu-lampu kok nek wis cah-cah keleret iki ben di usungi nang kono. Adahan arep tak toto ning talas iki. Gua ada aksesoris-aksesoris. Gue talasane resik ana nang jero kae nek wis leren. Lampune guwaki. Iku isi aksesoris e. Lampu-lampune iki dikek ada kontainer kae lho. Kan ada kotak. Heeh, terus dikek kono gudang kono kok. Are tak ringkesi soalnya, are tak resiki. Engko tak tukokne jajan. Oke. Oke, guys. Guys. Kita bareng lepo iki planning iki ne. Yes. Cara mikir apa nang cara pikir bareng. Allahu Akbar. Aja tak tuwaban foto putran, guys. Maneman ya. Ora dipajang, wis kadung maca ayu kaya ngene. Aku kadang nek ngerti apa iki jenenge awakku kurung iki ya. Ya ampun. Membikin aku menjadi sedih. Loh. Awakku kurung. Aku wajahku ya kayak Bella Bonita lah sini. Loh. Lu ancip lu an. Piye to iki? Mas Deni iki. Asli Mas Deni iki ya seneng aku asline. Wajahku kayak Bella Bonita. Alias Bella Bool. Nah, tidak endu. Jan. Tenang. Aku kuru gila. Peh, Jan, tenang. Nek iki sembelit dos, nek iki. Iki selokomu, nek iki awakku ki. Ki barang. Ki lase. Lah dik lemu sak dik. Kayak kuru, lah kayak lemu. Tinggal niken ya. Lho. Kudanan kok gak ya gini-gini iki. Foto niki. Es. Duh. Guys, engko neh, engko gawe konten. Anu apa ki jenenge? Gawe konten. Tuku panganan ono ya jaruban ya. Oke. Tuku ni arek-arek panganan. Mbak engko acarane sampean nganu ya nek wis bar engko tak jak dolan kulitku panganan iki ta. Tunggu kaya talasane tak kon gringkesi ta ning jere talasane ki lho, Mbak. Engko bar kuwi terus dilapi terus iku abeh. Ngene ya. Wis ngono tok wis. Wacanamu hari ini seperti itu aja. Oke, guys. Kilo mepe-mepe kono anggrok iki lho iki. Nah. Barang jeru. Kabeh. Gak hari ini kamu belanja habis berapa? Makah. Coba nah di total iki lho, guys. Aku jutang piro? 5, 4, 5. Aku jutang 75. Ya gue beli sih, dia ingin berlunas ini utangnya aku. Bacaan. Iya, bos malah utang. Lah, ya piye dijen anak buah iki. Set. Iya, bos malah utang iki. Lah, mumle salah e. Ora gelem ngomong kok. Ora apa-apa. Oh, gak lera gelem ngomong ngene. Aku njaluk dhuweke nggo blonjo. Lah aku dhuwene gak popo. Meneh gak aku iki tak omong sik. Aku gak duwe dhuwit. Wong kok. Tapi sarapannya kau bang sinar roti. Enak banget tapi. Enak jos. Enak 20.000 tak.
Rasa apa bi? Apel toh? Apel kan anak-anak. Apel. Apel lu wakil tapi. Iya, pai apel. Saya tak leren sik bariki kok anu, leren sik. Maem, kok bariki tak jak ning jaruban. Wah, alah. Ben kok kurus. Ya wis ndang, ben kok kurus dagangan soalnya. Aku nek dagangan kuru ki ben kok nek gak payu samarku. Dagangan ki malah ben cilik awake. Ya alah, yo ora enak kok. Kandhani. Sapi ki lo dagangan golek sing lemu. Lah kek kan ditadake. Tapi kok gak mau dol daging ya. Eh, Pak. Ku pernah mbok dol dagingnya. Yo, dagingnya delok-delok. Kira aku strikose iki lho sik. Yo, wis ndang strikose nek no. Tak karo upload video. Liyane wis satru. Iya, ben kena nggo hiburan wong-wong. Ya, yuk. Oke, cus.